diceritakno ning nggone kitabe Imam Ghazali ana wong penggaweane njaluk ning nggone sahabat Umar bendina njaluk nek gak esuk ya sore nek gak sore ya esuk bendina akhire ana wong ngelokno awakmu kok bendina njaluk karo sahabat Umar wong kok ngrepoti wong belajar Al-Qur'an lah kok ben ekonomim uripmu digawe penak karo Allah Ta'ala akhirnya wong mau nurut belajar Quran gradul akhirnya terus gak njaluk bareng ora njaluk karo Sayyidina Umar suwi gak njaluk akhirnya kok Sayyidina Umar sampai kangen wong kae ora tau ana rene bareng wis suwe ra ketemu akhirnya terus ketemu karo Sayyidina Umar ditakoki iki kok gak tau ning nggon aku ana apa Alhamdulillah Sayyidina Umar kula sampun dipun paringi cekap kalian Allah. Lah carane piye lekmu? Dadi iso cukup sebab kula belajar Al-Qur'an. Oh, akhirnya Sayyidina Umar sampai nangis terharu karo wong sing penggaweane jaluk mau saiki wis ora njaluk barokahe belajar Al-Qur'an. Ternyata belajar Al-Qur'an iku ya iso nekakno rezeki. Iku sing nomor 1. Nomor 2 ning gone kitab Sunan At-Tirmizi iku ana wong iku ngimami gak tau ninggal surat Ikhlas yaiku Qul huwallahu ahad. Salat zuhur senajan to ora muni, ora banter lek muni alon ya diwaca ya surat Ikhlas. Engko maghrib, isya, subuh ngimami ya ora ninggal surat Ikhlas. Senajan to ya dicampur karo surat liyane. Sampai ana makmume sing ngalok, "Iki kok surat Ikhlas terus sampeyan waca ora ana surat liya." Dawuh sahabat mau, "Nek kowe gelem tak imami ya monggo ora ya ora apa-apa. Tapi aku nak ngimami ora bakal aku ninggal surat Ikhlas utawa kulhu." Akhirnya gandina ketemu karo Kanjeng Nabi wong iki. Ditakoki Kanjeng Nabi, "Kang, dalem ya Rasul. Aku krungu-krungu jare nak ngimami salat ya surat Ikhlas terus. Gak tau mbok tinggal surat Ikhlas. Apa bener?" Nggih Kanjeng Nabi. Lah gene ya apa kowe kok ora tau ninggal surat Ikhlas? Sebab kula seneng karo surat Ikhlas. Bareng Kanjeng Nabi krungu nak wong mang seneng maca surat Ikhlas, akhir terus Kanjeng Nabi adkhalakal jannah. Kowe ape dilebokno swarga karo Allah. Gara-gara awakmu seneng karo surat Ikhlas. Walhasil lagi apal surat Ikhlas, seneng karo surat Ikhlas sitok. Wis iso ndadekno mlebu swarga, pemene nang apal
surat pirang-pirang, apal surat Ikhlas tok apal 30 juz, apal 5 juz. Dadi Kanjeng Nabi iku ngekeki motivasi ning gone wong-wong sing apale mok saithik. Nomor loro, ternyata Quran itu bisa menolong orang untuk masuk surga. Gak bermanfaat.